Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman semuanya. Semoga selalu bahagia, dibahagiakan oleh Allah, diberi kemudahan anggone ngibadah ring Allah. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukurillah ala jami ni'matillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Rawaina fi kitabi Ibnu Sina an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Anas bin Malik. Qala wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane Kanjeng Nabi ma'an ama Allahu azza wa jalla. Ma'an ama ora paring nikmat Allah sapa Allah azza wa jalla. Paring nikmat ala abdin ing atase kawula nikmatan ing nikmat fi ahlin ing dalem bojo. Dinikmati Gusti Allah maring nikmat ring gone kawulane kadang rupa bojo. Kadang wong golek bojo angel gagal ra payu-payu, ibarate wong Jawa ra payu-payu. Diwehi bojo termasuk anugerah, ditemokno bojone pasangane iku termasuk nikmat. Wa malin lan bondo, bondone akeh utawa rezekine lancar iku termasuk peparinge Allah sing tergolong nikmat banget cara. Wa waladin lan anak. Dadi ra duwe anak termasuk ya kesepian kadang. Nek diwehi anak ya termasuk anugerah utawa termasuk nikmat. Faqala mongko gelem ngucap sapa abdin, Masya Allah la quwata illa billah. Masya Allah la quwata illa billah. Mau ta perkara sak kang ngersake apa sapa Allah, la quwata iku ora ana daya upaya iku maujud illa billahi kejaba kelawan kersane Allah. Di pas duwe bojo kok gelem pas ketemu bojo apa pas nikahan atau pas duwe bojo ban duwe bojo kok gelem maca Masya Allah la quwata illa billah. Aku iso ngene iki, iso petuk bojoku, iso gelem karo aku termasuk kersane Gusti Allah. Umpama Allah ora kersa ya ora iso. Duwi paringi bondo umpamane dagangane laku, laris, lancar. Bar dagangane payu kok gelem maca Masya Allah la quwata illa billah. Gelem maca ngono, aku iso daganganku laku mergo wong kae digerakno atine karo Gusti Allah gelem mara ring tokoku. Umpama Gusti Allah ora ngatur ngono, ora nggerakno atine kawulane mau, menawa-menawa aku ya daganganku ora payu. Timbalik ring Allah, Masya Allah la quwata illa billah. Utawa diparingi anak. Kadang wong ora duwe anak pirang-pirang tahun pengen duwe anak. Masih direwangi, tirakat, rono rene golek obat. Pas diwehi anak kok gelem maca Masya Allah la quwata illa billah bar lairan. Bojone utawa bojone dhewe sing maca gelem maca niki Masya Allah la quwata billah. Kabeh kersane Allah, umpama aku kok tetep digawe ora duwe anak ya iso wae Gusti Allah. Kersa-kersa wae, wenang-wenang wae. Tapi dilalah kok diparingi Masya Allah la quwata illa billah. Wong kok gelem tiap kali untuk kenikmatan gelem maca kaya kuwi, fabari'a mongko bakal rebaran sapa abet mau fiya ing dalem nikmat afatan ing ujian utawa pancabaya dunal mauti saliyane mati. Wong kok gelem balik sering-sering maca mau Masya Allah la quwata illa billah, insyaallah rezeki sing rupa bojo mau, sing rupa bondo mau, sing rupa anak mau iku insyaallah bakal mburi-mburine iku ora ana afate, ora ana ujiane. Jaran di bojo ya bojone setia, ora selingkuhan, mergo wacane mau Masya Allah la quwata illa billah. Bojo ae setia, pengertian, ora nesunan, ora rewelan. Upamane bojone ketoke duwe sithik ya nriman. Perkara maca Masya Allah la quwata illa billah. Duwe rezeki mau gelem maca niki mau Masya Allah la quwata illa billah. Delalah rezekine ya barokah. Anak-anak ya sehat ora gampang entek. Kadang rezeki gampang entek, gampang ora barokah. Maksudnya ora barokah kadang ya ora dibalekno ring gone Gusti Allah. Bar badhi dagangan kadang wis seneng-seneng wis lali Allah ilang. Apa meneh maca iki mau. Iki engko biasane modele nek wis model-model ngono kuwi dikhawatirkan iku ana afate. Afate mungkin kelangan, anake dalah loronan piye. Akhire rezekine mau gampang ilang. Ora kena nggo tabungan, ora kena nggo apa jenenge? Ngepenakno awake ning gone ibadah. Utawa pas diwehi anak ndelalah kok gelem maca mau disadarno maca masyaallah quwata illa billah. Insyaallah mburi-burine anak engko yo sehat, manutan ora nakal. Ndelalah yo diparingi anak sing saleh lan salehah. Fabari afia afatun. Ku ngendikane Kanjeng dunal mauti saliyane mati. Kecuali mati, berarti dia mati kan wis entek. Awakmu ndonga wis mati berarti kan entek. Jadi sampai mati ku gak ono afate. Singkate cerita ngono. Kok gelem sering-sering maca masyaallah la quwata illa billah. Ring maca mau karo atine balik kabeh iku kersane Allah. La quwata illa billah, ora ono daya upaya kecuali billah. Insyaallah ngoten. Ku lidafil afat, lidafil bala. Jadi kerep-kerepo membaca seperti itu pas dagangane laku utawa pas apa jenenge iku nyawang anake umpamane wis gedhe mergo mbiyen pas lahiran ora diwacana ngene iki wis gedhe diwacana ora apa-apa. Teno sekolah masyaallah la quwata billah ya Allah Gusti. Ndek wis cucu desa anak wis gedhe. Wis gedhe wis sekolah pirang tahun lagi cucu kok wis gedhe ngono masyaallah la quwata illa billah ditambahi ngono balik ring Allah. Iku kanggo nambeli sing biyen-biyen ora tau maca. Begitu saja gede-gede mawon. Al-Fatihah.